iku putri Prabu Drupada ning Cengkalareja. Wayah remaja putri dheweke guru manah ning Raden Arjuna. Baca terus dheweke ning jupuk bojo saka Arjuna. Asal muga Sri Kandi guru manah ning Arjuna. Wayah pengantin Arjuna karo Dewi Wara Sumbadra. Sri Kandi teka ndelok. Dheweke ndelok penggawe menyang loro pengantin kuwi. Kegereta Sri Kandi pengen dadi manten. Nang siji dina Sri Kandi ndelok Arjuna manah sing diwulangno nang Rarasati. Undhik sang Arjuna, Sri Kandi bacot terus teka guru manah ning Rarasati. Ning sayekti kekarepan kuwi mung kanggo lantaran wae ben bisa ketemu karo Arjuna. Penggawe Sri Kandi sing mangkono iki ndadekne murka Dewi Drupadi, permaisuri Prabu Puntadewa. Kakang wedok Sri Kandi didelok menawa penggawe Sri Kandi kuwi ora becik. Dewi Wara Sri Kandi dhisik dijambe saka Raja Prabu Jungkung Magya ning negeri Parangkubaja. Nganti Ramanda Dewi Wara Sri Kandi Prabu Drupada tergiur tanpa jamben kuwi. Ning Dewi Wara Sri Kandi bacot terus gugat nang Raden Arjuna. Dibelalah Sri Kandi saka Arjuna mawa Jungkung Magya dipateni saka Arjuna. Sakwise kuwi Sri Kandi diperistri saka Arjuna karo kebiasaan kegeden karo kawinan putra mawa putri. Aten-aten Sri Kandi dadi aten-aten lanang demenan peperangan dimargakne kuwi dheweke dipengarat putri prajurit. Nganti periode wektu iki wedok-wedok sing wani babagan mubaran hal sing ora becik duwe sing babagan bangsa Indonesia dipangarah Sri Kandi. Sri Kandi sawung putri penjaga keamanan negeri Madukara, yaiku negeri Arjuna. Tembungan-tembungan Sri Kandi enak dirungkuni lan kebak karo asman. Wayah dheweke nesu ora kedelok kenesane kuwi. Parandene nekatake wedi nang sapa uga. Sri Kandi sawung putri sing seneng nesu ning kanesan kuwi lekas rega sinyal menawa dheweke tenan nesu. Merujaklah dheweke mawa dipangan sembari ngomong atos ora berkeputusan. Nek banget nesu ana sinyal memecah barang-barang pecah sigar. Kabeh manuk perkutut penduwen Arjuna diucul-uculake. Nang wektu Sri Kandi tenan nesu iki bisa digambarke ning ukara dalang sing gampang gumuyokake pendeleng. Di jero perang Bratayuda, Sri Kandi diangkat bacot terus panglima perang Musuh Bisma. Panglima perang Kurawa nganti Bisma tewas sakali. Sri Kandi disawung putri perwira sing sanuli melindungi kepekten bojo ning periode sabamawa ning periode perang. Jemena menawa Dewi Sri Kandi sawung putri prajurit ora mau perang nang rutinitas perang. Nuli ning perang Bratayuda berperang uga dadi prajurit perwira. Sakwise Bratayuda, Sri Kandi tewas saka Aswatama. Anak Durna gulune dipenggal wayah dheweke tengah donya.